Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Tetap didukung terus channel Budi Antoro ya, guys. Mohon doanya semoga saya diberi kelancaran, rezeki yang halal barokah, dipermudah segala urusanku, dipermudah segala urusan panjenengan sedaya ya. Semoga punya diparingi keajaiban, mukjizat, bener di wainai sehat maneh mari meneh kok biasane, guys. Aku iki lara wis 2 tahun, guys. Anu, guys, yo undang mari dukung terus channelku Bintang Monet. Iki akunku pemulihan aku iso tanggo meneh. Mbiyen kae mati ora iso. Ngono yo. Pokoke dukung terus channelku, disupport. Aja ngantek ora. Aku apa kadang kok ngene aku ki yo mergo lara, guys, durung iso ngopo-ngopo. Aku lho cek lara, durung iso mlaku gara-gara kecelakaan. Apa iku kecelakaan iku lho, kerja nang proyek tiba konduran 10 meter bur. Ya alhamdulillah cek diweni selamat. Nanging sikilku saiki aku wis ora iso mlaku meneh. Kon piye ngono? Yo kabeh disabari. Nanti kelas hati yo, guys yo. Yang penting ikhtiar, sabar. Wis nampa nanti durung mari engko yo oleh keajaibane yang mari sehat maneh kok biasane yo. Wis kabeh iki wis takdire sing gawe urip wong ki ora ngerti. Nasibe wong sing ora ngerti kuwi jodoh, rezeki, maut, takdir kuwi awake dhewe ora ngerti, guys. Omongi sing ngerti kuwi sing gawe urip ngono ya tak omongi. Aja salah paham kowe. Aku yo dolanan Facebook tapi durung monet engko yo ndang monet dan FYP pentayangane akeh. Tayang aku cek mulai apa iku 100 di atas 100 tayang aku ki durung iso sampai 1000. Mentok-mentok 300 munggah niki di bawah 500 tayangane Facebookku. Aja lali di bantu di follow Facebookku yo, Mas Budi Antoro. Profile numpak motor lanang, motor pesen modifikasi yo. Didukung. Sing nonton iki aku njaluk tulung karo kowe kabeh. Dukung Facebookku Bintang Monet. Yo. Ya aku model sampai murah sampai ben. Dolanan Facebook mukai tak telateni sesasi HP rusak ra iso mati. Aku iya dolan Facebook kendalane kok HP kadang mati, ra iso dienggo, eroran HP ini. Gak iso konsisten aku kae biyen marai. Kok kendala HP ku iki bar tak dandakno. HP ku yo muga aku iso konsisten, iso tayangane oke. Muga yo ndang monet nang MK ning FYP dhisik masalah monet iki nak tayangan sithik ya ora oleh bayaran terus MK percuma bolo. FYP dhisik lagi MK nak tayangane akeh ra yo dolare padha nambah kabeh. Ya piye? Jadi sabar.
konsisten posting pokoknya para pemula YouTuber, Facebook Pro, TikToker tetap semangat aja sampai awake dhewe menyerah di tengah jalan wis semangat tekan tengah-tengah kok males posting, males opo kuwi ora apik dijalani jeneng rezeki ora ono sing ngerti bolo yo. Tetap semangat konsisten. Oke. Aja bosen-bosen pokoknya ndelok channelku iki, YouTube iki yo tonton terus. Nek iso yo dibagekno sak akeh-akeh. Bantu di like, di komen, di share sak akeh-akeh bolo. Yo. Cukup sakmene wae. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.